Number one. Redo mawur mangawur hawur wurahan tengarane jure guru kongso tetekat ya bu tulok war pandriting turang gesti rakata Bocola layu sate Unggulah heng mangi genam astu nomo sidam titah ulun kala murti sekawit kita wis diparingi dawuh lawan Hyang Narada supaya ngenteni ana ing rebat kepanasan nanging pagine kuwi bali ana ing kayangan Suralaya. Oh ora pangling kowe iki pukulan Bathara Indra ya dasar kepur nyata. Tak ibaratake kaya nunggu si leming palwa gabus kumambanging watu item dawing pukulan Bathara Narada kang tak tampa semune para dewa bakal ngukui Bathari Warsiti anggone bakal ginarwa dening sesembahanku sinuwun Prabu Naga Kilat. Mangertiyo he pukulan Bathara Indra menawa aku iki duta ngrampungi menawa para dewa ora kaduga ngulungake Bathari Warsiti aja padha kaget menawa kayangan Jungring Saloka bakal sungsang bawana balik sing maune dewa karben dadi titah sing maune titah arben dadi dewa yen carane para dewa kaya mangkono ya aja gawe muringi patih Kalamurti menawa para dewa ora kaduga ngulungake Bathari Warsiti aja takon desa obrak-abrik kayangan Suralaya. Patih Kalamurti judul tali wongso kudu mbok adem menawa raksasa kuwi judune raseksi mula gandeng sesembahanmu ku wujud ting diyu utawa raseksa ora dikeparengake menawa garwa lawan widodari kuwi wis dadi pepacu ing para dewa mbuh ra idep menawa kowe ora kaduga ngalung ngulungake aja takon desa kiaglak limpahmu maju bareng ora bakal tinggal kranggang tolong bayu kowe Kalamurti. Thank you.
apa? Apa?
Bengong. Ha! Hat! Hat! Ah! Hat! Hat! Hai! Hat! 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 Number 2.
Iki putra Ngalengka sing ragil. Jayang Gedhe ana parang. Mandheka dhisik mengko karep apa kowe ngendhetan ututi aku. Kowe kemendhel ana pendhapa plok sing Ngalengka Ndraja wani dedel busanane Kanjeng Luhya. Ping pindhane mungkur dedek pengadekane Rama Prabu. Orang yang baling-baling pancen kemoronya apa panggil? Kenapa aku bukti aku jadi dukali moko kalau menekus nyoto teko keraton proje ngalkom lejo busono keprabun tanggupak buktilan pelandian sementas tanggupun prabun doso moko kenapa aku bukti tragel timbalan yang diwaji dan jaluk balik yang usul keprabunan labian orang kena orang bakal tidak ulung lagi sebab ini bakatan boleh-oleh teko yang pasang dan biar orang tak juga balik lagi usul keprabun orang bakatan balik yang pancen pula tak juga balik lagi usul keprabun pokok yang jaluk tingkes belum kejalan ke Bumi gonceng langit telak-telak Kincang alisan mawekan Kue bakal menjaya marang aku Molotok kaki jajal Nadian aku jentan Korewak lawan bakal melayu Nandini putra kalpo Bagus Wanita di lawan aku Bopo sindal demo Tokong di paman tepat dia terlunta lu di rumah terlalu kerja pakai kelawan sakit dan lupa